dilungkas riyoyo iki. Kingko nek duit tak wani Mbak Karso. Jelas rasa tuku klambi anyar aku. Loh, lah nyandi wong ngene kene mong. Ngapa sampean ning kono? Kinyo. Beh, pancen bocah betot demit. Enek-enek jeneng. Bah, kok malah plong-plongmu? Cepet kinyo. Asu jane nek apa teko iso ngegek wong tuweki. Muga-muga wong gak ero lak kemairene, Mbah. Sing mbok maksud ki wong sapa? Ya polisi to. Hah? Bakul ning endi? Ning ngarep polsek pas, Mbah. Lah iki pancen pekok, Nyok. Wong bakul mesti iso ning ngarep polsek lho. Ya karepku kan ngijeni, dadi ben kenek saingane. Ya jelas nek saingane to gendeng. Wong lo golek pentung, wong bakul mecon ning ngarepe polsek iki. Iya menawa lek engko polisine peluru entek, kan tuku mercon ning nggonku to, Mbah. Matamu suwek kuwi. Lah terus mung mbok omongne apa ora nek iki mecon kanggonku. Ya ora to, Mbah. Gendeng piye aku lek omong wonge. Selamat. Aku boyo tega to nek sampean sampe mlebu penjara iki. Ngono ya, Nyok. Ya wis nek ono matur suwun ya, Nyok. Ki mung wis buka bareng, Nyok. Ya urung to, Mbah. Genah bar magrib ding aku mbok budal bakul no. Ya wis nek ngono. Wis sakindang nang nguri kono mangano. Ya. Sik le, Nyok. Engko nek wis bar mangan ge adus langsung turu. Rasah nang ndi yo le, Nyok. Bahaya. Nggih, Mbah. Wis nyekel duit. Panganan dicepakne komplit pisan. Kok geting aku. Alah, bakal panganane kembang ya kok. Nyapot bagi barang.